Sugeng enjang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di konten Mbah Yi. Alhamdulillah Mbah Yi, apik wisan Mbah Yi pun rapi. Kamar mandine ning sebelah kono. Ini berjumpa lagi dengan Mbah Yi gitu pemirsa. Nah ini Mbah Yi lagi tak syuting karena beberapa hari ini Mbah Yi lagi awake dura penak. Watuk pilek. Sirahe mumpet pemirsane. Nggih. Mbah ini ki yo gak poso mergayo. Mboten napa-napa Mbah, awake sakit. Awake enak benar. Jadi ngene iki pemirsa, kula tak cerita seumpama konten ini tak isi aku sama Intan dulu ndak apa-apa. Mbah Yi nggih kala-kala tak syuting. Bukannya bagaimana soalnya Mbah Yi tuh kemarin lagi awake dura penak ngeluh. Hari ini pun Mbah Yi juga awake dura penak. Iki rasane ya adem panas, sirahe yo ngeluh. Watuk Bilak. kuwi ora turu nek bengi grong-grong to harus sampe. Ya wis dikerok, wis di. Nyon doane nggih pemirsa, mugi-mugi Mbah Yi paringi sehat terus. Cek urung tok tombone yo. Nggih. Muga Mbah yang waras. Paringi waras neh beraktivitas lagi. Ya Tan ya. Alhamdulillah enggak yo. Nah iki yo Mbah Yi sementara sama Bunda Dewi di belakang. Terus nanti insya Allah kalau punya Reva niki empun siap, Mbah Yi ngancani Reva termriki nggih Mbah Yi. Mbah Yi keramike iki dadi arep harus ngajak Rene. Ngajak Rene pemirsa. Ndek dalu nggih Bu muni ngene. Mbah Yi, Pak Silo kondang gagekno Mbah Yi bentang awake dhewe sondang mengarep. Ndek wingi Mak Damis nggih ngoten Bu. Bu, Reva niku tesik perawan istilahnya ampun kengken piyambakan lho Bu, kedah enten pendampingan Mbah Yi. Nggih pancen Mbah Yi nggih ngancani Reva, Mak. Ngancani Reva pengenane ngalih Rene wis ngancani. Didandani pemirsa. Sithik-sithik duwe rezeki sithik niku ditempelno nggih kamar mandi. Terus dadi nggih gak mlayu ning omahe Mbak Indah. Dhewe mungkin takon ngeterono sesuai yo. Motone ndet nanti ngeteri. Apa jenenge kuwi ya runo rada adem. Ndek dalu nggih Mbak Indah bar telepon. Paling minggu Bu Intan kali Repa ajeng kula jak teng Sragen ngono. Engko jenengan melok Mbah Yi apa melok minggone Bunda Dewi iya. Soale kinarai nek jarak jauh niku bukane pripun-pripun ya Mbah Yi. Nek kali Repa iso manut ya Mbah Yi. Mak cuwep plus pluk ngoten langsung pon. Yo Tan yo, ndek ini yo pas rondok rewel gaur-gaur begitu digendong Repa yo langsung tidur. Wes engko nek Intan diajak Mbak Indah ke Sragen sama Repa, engko ibu melok Mbah Yi ning nguri. Ngono. Ya. Terus maaf dulu pemirsa ya. Mbah Yi lagi awake kudu rapenak. Awake ra patek pino, tenan pokoke. Nggih. Sore wis gak. Dek wau catetane jenengan pundi Mbah Yi sing pengen tumbas kerdus napa niku? Ning nguri takon sikone. Mengke mawon, soalnya kan paling mengke siang-siangan Mbak Repa tenggene Masun. Masun. Masul apa? Nggih teng berapa gulane? Gulane kurang Mbah Yi. Sakniki gendis 20 Mbah Yi nggih. Nek sing kemasan kok Santi. Nggih. 19,5 kae ndengenane tak turun. Keng kopoke mriko. Ning cepuk 19 sirine nek pes-pesan nek ngene iki. Jenengan juale? Aku nek total 22. Sing ngono kuwi aku nek total 18,5. Kok orang kan 17,5. Nggih, Nek 1000 ndil 10.000. Nggih, nggih. Marane kelarang yo kok Kemasan. Milih sing biasa nggih Mbah Yi nggih. Enggak, oleh ngono. Nek sing biasa kemasan biasa. Plastikan biasa ngoten niku. Sing kemasan sing apik ngono kuwi nadol bayi selikur. Kae kok kono 19.000. Oh. Sirine panen berapa 18,5 kok 18. 18.200 eling iki kula. Nggih. Kuwi nek bener nek ngene Mas Santi wis 19. Nggih. Omare yo bakule badine sing. Tinggi-tinggi niku lho Mbah Yi hari Senin. Dadi mengke bancane kula tambahi enten gendis, enten minyak, enten teh. Nek sonten-sonten kena tinggi damel teh anget-anget ngoten. Ngono ya Tan kok ngenteni papa nek wis selesai kita insyaallah tumbas blonjo lagi ya. Soalnya kemarin ajeng tumbas niku Bu jan ngertos piyambak Bu Stino dawa udan.
Mungkin nek enten Yumarni Bu nggih. Nek enten Yumarni mriki kula tak nyukani setunggal, mungkin tak rayune yu. Kuncekno carane. Tak terus mulai ngoten. Iya. Yu iki yu, kersane nyapu riyen mungkin terus napa? Nggih, tak terne mantuk. Bu, aku ki nek goncakno Yumarni iki cah cilik-cilik waduh padha nggodaki aku iki. Ngene iki. Mbak, aku melok syuting, Mbak. Mbak, aku syuting, Mbak. Bayun. Aku syuting kok aja Yumarni tok. Ngoten. Walah, aku iki kaya apa jadi digoda ki cacu ini jadi aku melok syuting ya Bayun. Ngoten niku, ya aku terus ngono. Kok tak goncekne nek menawi enten. Soale wingi kula pethukan Yumarni teng Prapatan Ibu. Kula teng JNE wingi JNT. Lah Yumarni pun teng pojokan iki cedhak SMP. Enten wong tumbas wae. Rene iki sekarang. Nah. Rene yo uwik, Mbak. Nah ini tak ceritanane Mbak Allah ini masih 3 nggih pemirsa. Anu niku ini Nggih, maksudnya ngeten lho. Niki mungkin insyaallah Yumarni sing niki nggih tiyang rata. Pun ngoten. Ngenteni Makjah ora sibuk enduk iki Makjah ejek. Makjah terus sik sibuk nggih bayi nggih. Iki masakno alis saiki. Nah nggih, masak. Alis karo ater-ater. Nggih nggih. Ini jangane kapan gawe jangan macet. Nggih nggih. Atang-atang dhewe pesane anu kardus jere 40. Oh, 40 nambah kardus. Nggih dulure kathah Bu, paling gareng nggih kalih dulur. Niki wong mboten ngangge gula anu Bu. Ngangge dia kok gula aren lak ya kopimu to. Dia betamil bayi niku. Nggih pun bayi kula tak mengke tak lanjutke pas belanja. Oke, cus meneng ndi iki meneng ndi tak tekoki. Aku Mau mencuci dulu bayi. Ayo cukup nape? Ibu nganggo sandal ngene iki lho. Walah ning sikil iki tak cowok-cekit loro ya pemirsa. Cokit ngono. Kuwi berarti ibu banyak penyakit ngono jarene. Ya tak pakai pemirsa lho. Tak pakai aku nganggo kerudung bunder. Sik Bu, anggukku ciblok. Lho, lah kok iso to, Duk? Tahu ciblok sendiri ya. Ceblok sendiri. Lah kayak ketok kok kaca aku nganggo anduk tak ubel-ubelno ngene. Kaya apa jenenge? Ubet-ubetan ngono ku lho. Lho lan ndi ta sing ketak syuting iki? Nah, pemirsa, mohon maaf nggih kemarin saya baru baca bagaimana nasib mobil. Alhamdulillah itu tadi. Ayo Bu iki ya. Iya nek Salwa mau apa? Iku ndek biyen ya Intan cukup pas kae saiki wis ora cukup ditumbasno Mbak Indah kae. Jadi tadi sudah diresiki sama Reva. Alhamdulillah bisa pemirsa mau dibawa ke salon nggih, salon mobil. Dadi iki ora uang tok yo tan sing enek salone, mobil jarene yo enek salone. Enek sing menyarankan dikasih minyak kayu putih. Enek sing menyarankan nek ngolesi muter-muter ben ora rusak kocone. Tadi bisa kok di apa bersihno sama Repa. Namanya kita tidak tahu loh pemirsa, pas kondisi tidur Repa ya pas tidur. Jadi tidak tahu kalau pas ngecat itu. Ngertiku ada yang komen, ada yang bertanya juga di Facebook. Terus Repa tak kandani terus dibersihno tadi sama Bunda. Bisa nanti dilihat di kontennya. Belah estetik tan iki ketoke kayak foto-foto di zaman kae terus enek kayu-kayune ngono kuwi lho, estetik to. Kemarin ada yang menyarankan Repa mbok dibantu toh Bu Yuni ngene-ngene nggih insyaallah ya pemirsa. Ini kan masih kurang yang sebelah sini. Nanti biar Intan yang menumbaskan galpalum sampai sini yang obrak-abrik biru itu loh pemirsa. Kita tunggu Pak Silo libur Pak Silo ki hari Minggu tok pemirsa. Nek ngene iki mergawe terus bengine kadang lembur ning gone Repa nggih.
Iki klambiku Ibu. Alah kuwi ndek biyen ki buka jenenge lah Tapi- spesial Olimpik. Tinggu aku casting ya. Ketok ya wis mbah, Dok. Wis sesek ketoke ya. Jadi begitu pemirsa, wis toh alon-alon. Semampu kita jenenge Repa wis kaya anake to, kaya anake Bunda Dewi ya, kaya anake Mbok Yun. Dadi yo sithik-sithik enek rezeki yo diewangi. Ora mungkin pemirsa ape diculno. Bunda Dewi pun ya demikian, ora mungkin ape diculno tul ya gak mesti mbah piye budidaya piye carane diewangi raketang. Mbah sithik mboko sithik. Ini no nanti jumlahnya berapa biar dihitung Pak Silo. Nanti terpal sing aduhai indahnya itu sing sobek-sobek manja itu biar dijupuk terus diganti. Ono bar iki engko terus bar lebaran gantian sini yang di dandani disampekno kene tekan kene bieng dadi luwih amba engko pawone dadi siji ning kene apa-apa ning kene rondok didhuwurke dadi nek pas udan ora nibakke wong kok barang-barang yo ditata sing ora kanggo dibuaki ditata neh yo nggak bisa lho pemirsa nek dipadak-padakno yang sana rajin nggone Bu Yuni karo nggone Mbak Indah womproh ora seneng berbersih memang nggih pemirsa. Aku ya ora seneng resik-resik ya. Aku ki wong kuweset, wong muales, wong kuwoproh sak Indonesia ya mau aku tok nggih pemirsa. Jadi tidak bisa nek dibandingkan dengan yang sana resikan, tumoto rapi. Tidak bisa. Bu Yuni ya wonge ngene iki lho pemirsa. Jenenge apa ya? Sing ora tau resikan ki apa ta Ibu i? Nek wong kene ngarani kemproh ya. Ora tau resik-resik wis pokoke mbluangkrah kabeh tidak Wis bisa aku, apik estetik. Wis alhamdulillah. Dongakno nggih pemirsa, semoga saya bisa resik seperti jenengan. Bisa rumahnya tertata dengan rapi seperti rumahnya jenengan. Aku urung iso. Isone Bu Yuni gur ndremimil karo Maido tok. Ki piye? Wes tan, syutingnya wes ya? Wes mumet porong, wes mbliyer porong. Oke, siap. Ya, Nduk tak goleki, Ndik mang suarane sing nutup pintu mang sapa, Nduk? Kamu dijak Mbak Lupi-Lupi karo Mbak Jess beli takjil mau? aku pengen main. Gak gelem. Tumbas takjil. Engko terus yo karo, engko terus Intan nggo motor dhewe, engko mantuke langsung mulih dhewe di review ning omah. Lah berarti Bu budal dhewe tumbas takjil. Lah Bu engko sing ngancani sapa? Nggih. Mendhet kuas. Nggih, monggo, mboten tak kancing kok. Anu tukange Bunda Dewi. Iki berarti Bu budal dhewe. Mila. Lah ya aku nggo motor dhewe. Ya. Apa piye nek gak sida ya wis. Mila. Ya wis hatimu cek bimbang, cek ragu. Ngenteni hatine mantap. Repa. Iya, nggo nembe urung garing ya? Wes. Urung, coba Wes. dilihat. Buka tok cekake petakmu kok. Tuh, tinggu jeronan. Nek ku nggo jeronan. Nek sing liyane urung garing ben garing sik to, Dok. Iki piye, Ben? Yo ben to ape diapakno. Wes ayo mlebu mah panas sian sirah ibu ngantek tur-tur rasane. Mau lah aku ngesakno Intan ning kene, Je. Ben garing. Wes ki garing. Ya mbah Nduk ngeyel. Sesuk. Wes. Ya wes iki Bu wes. Kita lanjut gitu pemirsa. Jadi di rumah itu ada Mbak Paluti sama Mbak Jessica tak kongkon istirahat menunggu Bunda Dewi. Bunda Dewi kemana? Bunda Dewi Salpa sama Repa pergi ngubah kendaraan ya. Aku ki terima kasih Mbak pemirsa. Aku kemarin gak ngerti nek pas ngecat itu terkena angin, catnya terkena kendaraannya kuning. Terus aku cerita Mbak Yi, Bu, anu Bu, apa kendaraannya kayak ngecat Bu, tak anu gung kena. Ya aku yo ndelok wis komentare tak delok.
terus disampaikan mbek Bunda Dewi. Terus karo Repa mang diresiki. Kita resiki kena mbok. Engko ape tak gawa ning gone cepu ngono. Ngono pemirsa kuwi mau. Dadine iki mang Mbak Palupi karo Mbak Jess. Kuwi entuk apa ya cara ngono iki jaluki tulung Mbak Indah kongkon menyampaikan diundang untuk bukber hari Raya Idul Fitri. bukan hari Minggu. Idul Fitri. Lah Bu Yuni gak bukber, ora nganu koyok kae ora mengadakan bukber. Gak pemirsa, aku gak mengadakan. Kena apa pemirsa ada gak mengadakan Bu Yuni ya wis gak pokoknya. Aku gak mengadakan bukber. Mbah engko paling nek pas akhir ape puasa lagi engko nganu ngajak bukber kuwi pun gak masak ning omah pemirsa. Paling minta tolong tumbas tenggone Bu Carik. Beri ning kono wae. Tak undang kok nek pamane apa sing diundang mungkin gak bisa datang ya. Mungkin ada sesuatu atau gimana nggih. Jadi seperti itu nggih pemirsa. Wis gak apa-apa Ben. Kenapa Bu Yuni gak bukber? Pelit ya? Ya, betul. Saya sangat pelit dan sangat medit. Tidak mengadakan bukber pemirsa. Pemirsa. Wis Ben. Wis biyen neh. Dulu enek Mbak Indah. Kemarin pas Mbak Indah pas menikah Ibu ya bukber ya Tan yo. Nek tahun ini enggak, paling cuma besok saja nek sampai akhir. Itu ning gone Bu Carik, larisi Bu Carik saja wis ngono. Mesti gak ogak mlesak ning omah. Ning omah iki katene yo tenagane iki lho pemirsa. Sing isah-isah masakno majah tok aku kadang yang mbek keluarga ngene. Nggone Mak Dames kan kemarin kan apa ya langsung dibeli no piring itu lho tampek. Sing langsung sekali pakai no kan. Terus mbok piye kok lah HP-e sing penting untuk saat ini belum pemirsa. Mbok sok apan mengadakan belum lagi pikirane cek mbah Intan jerone ya penting Sragen barang Mbak Indah mbok apa ya kurang muga-muga ya perjalanannya lancar ya Tan ya hari ini kelancaran ini apa Tan? Gak langsung mulai kok. Bosok apan ku ngerti Nek gak sido yo aku ning omah ae. sido iki ta sido iki ta iki mangi pengen konten apa lho pemirsa iki bingung terus Intan lempet-lempet ya wis Tan buke syuting Tan mbuh syuting apa iki Mbak jadi kan ben bubuk sik Mbak Luki Aku tak adus kan bareng. dah adus Intan dadi ku nek pamane dijak tumbas takjil nyampe omah langsung direview terus mbak pirang menit kuwi dok delok aja 7. belum lagi papat kok 7 wes ndang kuwi sprene tak anune sisan spray barang lho tak setrikonane mbok deleh ning kene tondo nduk ape tak setrika kok mbok parakno rene adohe wis doakan nggih pemirsa semoga Intan bisa renovasi ini nggih pemirsa. Iki engko rondok dilus, dihalusi, terus ditempelno sampai tekan kene. Dadi nek pas udan ra karo-karoan kene iki kan banjir ya pemirsa. Iso aman, mboten nibakne wong ngoten nggih. Sing tak lanjut nyetrika dulu nggih pemirsa. Demikian pemirsa konten hari ini tunggu dinongo nggih yang terbaik. Semoga jenengan senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki berkah barokah. Seumpama salah kata ya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten-konten sederhana berikutnya. Kintan wis geger atus wis dah atus kuwi garing ora? Nek garing bisa tak setrikane. Nggih pun pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki tak lanjut setrika kok lumayan. Intan ndang mandi nganggo klambi putih katoke sing wis
Mbok jupuk ndek Kami ingi. putih. Iya, mbek celonane Iki sing tak ndek ingi. nggo nek mulai. Iya, kuwi dienggo rangkepan. Kok dasare sing anyar wis tak jahit. Keleke wis tak jahit ya. Wis cus. Lanjut nyetrika pemirsa. Wis ketemu kae. Demikian nggih pemirsa konten bayi hari ini ya. Donga dinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Kayak Mas Nures ning kono kae. Gedek-gedek ning kono. Doa terbaik ya pokoknya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh nggih pejuang garis juga tentu paringi momongan yang saleh-salehah. Kami pamit dulu, aku tak ikut mau diajak beli takjil sama Mbak Jessica. Pun pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku mbane tak entah sisan nggih pemirsa. Lho, arek loro. Oke. Sudah selesai. Oke, sudah selesai. Oke, Papa. Selesai. Karepan udah bayi Verono. Dah.